Nduk, anakku limbuk. Iya, piye macange? Ora ana kalimat sing pantes diucap kejaba alhamdulillah. Alhamdulillah. Wes, bengi iki mongkok bombong rasane ngatiku, Nduk. Ayo, Mak. Wes. Dino iki awake dhewe kelakon sowan ana nggone Jambian Kidul meneh. Iki awake dhewe akhirnya udah sowan rene. Jan wis bombong mongkok rasane atiku. Oh, ngono. Nadyan to para panitia nalika rawuh ana ing sambungan kecilik sebabe. Lah rawuh ning sambungan sing disambungan dengan Pak Sigit Arianto. Oh, Pak Sigit Arianto iwas semangat iku arep nanggap aku kowe. Bareng panitiane dawuh ajeng nanggap Mas Wangsit kecilik wong iki. Ayo. Wes. Jan siti lagi bombong mongkok rasane ngatiku, Nduk. Limbuk. Iya, Mak. Mak, piye, Nduk? Bengi iki awake dhewe ana ing gone Jambian Kidul ning Margorejo Pati kene kok ngadani wayang kulit gelar wayang. Iki janjane adicara apa, Mas? Iki mono adicara rutinan pendak taun. Rutinan pendak taun. Iki mono adicara rutinan pendak taun sing diarani sedekah bumi. Oh, sedekah bumi. Heeh. Ana sing ngarani sedekah bumi, ana sing ngarani merti desa, merti dusun, ana sing ngarani gas desa, manganan. Jenenge kok akeh. Nadyan to beda-beda jenenge, ning karepe padha, Nduk. Oh, ngono ya.